Oh ya, oh ya, oh. Oh ya, oh. Oh, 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 ya, oh. Oh, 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 oh. Oh, ah. Oh, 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 ah. Ui. Ah. Ui. Oi, oi, oh, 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 oh. Bu, mikir tambah siji, Bu. Iya. As. Ayo. Ois. Yo kanca rame-rame, rame-rame bebarengan karo kancane pranesa. Yo kanca rame-rame, rame-rame bebarengan karo kancane pranesa. Yo kanca rame-rame, rame-rame bebarengan karo kancane pranesa.
pradesa. Sorak kumurung bende beri mangukung Madyakala Musiyaka Kutha Pranesa maju. Ayo toh, siapa? Siapa maju. Ayo. Ayo. Sorak kumurung bende beri mangukung Madyakala Musiyaka Kutha Pranesa maju. Monggo sadaya para pamirsa nonton jadilan asli Kutha Pranesa monggo sugeng ngamirsani Kutha Pranesa. angeli berarti Monggo sadaya para pamirsa nonton jadilan asli Kutha Pranesa monggo sugeng ngamirsani Kutha Pranesa. angeli berarti
Pakai gelang di tangan
semangat berjuang kesenian kita. Seni budaya tetaplah jaya. Inilah seni jadilah kita. Daya teko Gelano kloso klosone bedah tambalan dada jatahe mampu Pakano ikon-ikono Dipersatulah, mari kawan-kawan, semangat berjuang kesenian kita. Seni budaya tetaplah jaya. Inilah seni jadilah kita. Bajar lagu arena Panjonara Bapak Tani Sakedung Kojekete Bajar lagu arena Julki Sana Ajelana kisana kewajiban ame angkelna hasil bumino yen mangen ngalare telah jalan mo anjeli aslinya orang majenang yen ngale arah ale salah jalan oleh olang perahune arep layar oleh olang arep layar neng Madura wis ado tekan Surabaya Tekan Surabaya, atut angin timur jaya no jalake ra bisa ngoceh pakanono ketelokan wong bapane muni olah-oleh anake wedok wis patut mateng buka titik buka buka titik buka buka titik buka buka titik buka buka titik adalah maniso maniso aromanis kulane Jawa prawani ireng manis anake sapa yen tong rujak nanas aja dicampur koweni kene tiwas gagas jebulane ana sing duweni aromanis kulane Jawa prawani ireng manis anake sapa dari mana datangnya cinta dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati
laki bapak pamite jago tak enteni ra bali-bali dalan sepur dilumpati dobrane so ngalipur ati Waru-waru doyong mas, doyong ati doyong ake. Kene wis penotong, sing kono kok menang wae. Numpak sepur tekan londo, pengen makmur rabi rondo. Ayo. Tampur mending kungkungan ini Rawadya saweka ekati Nenggo dawa pansi awaka Netepi tarepaning satriya Yuk Prataruna Pudha Bapak ingkang kaping setunggal awiti pagelaran jarilan siang punika Anggelar lagi daden sonti kanthi kuda prajurit kang siyaga yekti pacar ingkang kadherekaken kucing singa barong nayaka darapo sanegara Tampur mending kungkungan ini Prawadya saweka ekati Nenggo dawa pansi awaka Netepi tarepaning satriya Alon weh
sugeng pepanggihan sugeng pinanggihan kalian keluarga ageng kudo praniso para sowan kaping 3 wonten mriki lan sepeda malih matur nuwun dumateng masyarakat Sunggingan pemuda rese ingkang dipun pimpin Mas David. Sepeda malih matur nuwun sampun tinimbalan katimbalan wonten ing papan mriki menika dalam rangka anniversary kudo praniso yang ke-34. Sugeng ambal warso kudo praniso dirgo Yuswa kudo praniso. Mugi-mugi samangke kudo praniso saged ngrembaka ngleluri lestari budaya kakek moyang menika. Amin amin amin. Lan nyuwun donga pangestu saking panjenengan sedaya ing samangke kudo praniso badhe beber sekawan babak dumugi ing 5:30 sonten. Mugi-mugi kaparingan kalancaran. Amin. Mas Dut Pripun Rama? menika sampun komplit rencang-rencang menika wonten bintang tamu. Asmanipun Duk Asma. Sita. Sita Asmara. Jenenge sapa? Sita. Sita Asmara. Asmara. Undang Asma apa kleru? Niku mangke dikira penyakit kula mau. Piye Nduk kabare Nduk? Anji alhamdulillah. Alhamdulillah, biyen kancane bapakmu habis saiki nyanyi ro anake. Jam ketok tua aku nek ngene iki. Mboten nggih mau. Pripun? Kasih tampak aja. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nek kamar dhewe aku bagus dhewe lho ya. Anji lho nggih. Nggih, cukrawu ya Nduk ya direwangi kuda pranisa. Lagi pisane kita. Jek. Bapakmu malah rung tahu. Iya, Nduk. Derek belajar nggih mangke. Jadi supaya nggih nderek acara sesarengan menika. Yuk. Supaya kelagon pambuka saking kuda pranisa. Ayo Mas Dut. Punapa Rama? Nderek monggo. Kepeleng nggih? Oke. Supaya nderek. Sing tak cepake apa sing pengin dorong metu saiki di dalaken kanggo Mas David. Sesuk tahun ngarep muga-muga Mas David rabi dadi nanggap meneh. Ora rabi meneh ngerabi maksudnya. Oh, kok aku arep muni rabi meneh. Ayo Ayo, Mang. monggo Mas David ditimbali mriki nggih. Bar bodol ya menur. Taune Ambuk Wah, bar bodol. Semoga Mas Dut. Ayo Cok, pepeleng. Nah. Beneleng harus yang gawe urip iki. Nggih, amin amin amin. Pangestune sehat sedayane Mas Dut. Amin. Ora katut banjir ta sila pamira. Mboten mo. Alhamdulillah. Ku nek banjir dame tok turoni ngono rak wis matet. Ya alhamdulillah niku udane terang, mau nek mboten terang nggih banjir. Amin amin yuk. Selamat kabeh Mas Dut. Yuk, Nggih. pepeling. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. La ilaha
nuwun Rama Nggih, wonten matur nuwun pepeling. pamuka saking Kundo Pranisa. Iki ngeten Rama. Terus pundi Mas Dur? Ana pamundutan lagu Menapa? saking Mbak Ning. Mbak Ning. Nggih. Nggih. Ing Kagungan Dalem niki mboten ya. Nyuwun kasunyatan. Aja semoga sing di lagune Mas. Sunyata, sunyata, penek blimbing. Anjir resik niku. Duk, kok suaramu apik, Duk? Anjenengan Bella. niku ngelolon apa pripat to, Mas? Orang yang namanya buah itu tidak jatuh tidak jauh dari Oh, pohonnya. Tapi nek bapak ki biyen nyanyi Anjir. ngeden jadilan, saiki kowe ya pinter nyanyi. Lah kok aku ya beda ya. Mo, ono ya en gua sik tidak jatuh jauh dari pohonnya ki ono. Sopo? Wingi aku pas mundur langsung tak go mlayu kan. Oh, lah aku yo nglinding barang kok ya. Oh. Kuwi maling kuwi. Iya. Lah anakku ki ora ana sing iso ngendang. Nggih. Dadi isane wong nabuki tembok. Ane nyatane iso gambar wayang ngono kok. Aku malah ra iso. Semoga Mas Dut dipun pinangkani. Pripun Pak Saron? Aku nyuwun anu apa Wijaya Kusuma apa? Nah, Kusuma Wijaya. Diwalik. Sak-sake. Kusuma Wijaya itu Anjing, ya. nggih. Iya Mas yo, Kusuma Wijaya. Ayo Duk ngatet Duk. Nah, Duk. Duk Linda, Linda wis raduk. Lah Ya Bude, ya tetep nduk kok. Bude, Aku maksa pokoke. Bude. kula niku nek biasane nyeluk niku tante ngoten Ah, Mas. cocok. Biasane Bu kok. Oh iya, Bu. Yuk, apa Kusuma Wijaya? Anjing Kusuma Wijaya. Ya dipun pinangkani. Kuwi putrane Pak Unang sing biyen nyanyi kapetik-petik kembang melati. Ayo lho. Sunaring wulan purnomo. Bisa ta aku? Piye? Legend ya bapakmu iki. Ketemu pisane Gang Wetan to. Yuk, Mas Bolot. ya terus semiran mo. Ngapunten, saiki saya semiran Bapak. Semiran ireng putih ya. Tasih. Sakniki putih. Putih ireng nggih leres. Ireng putih ya. Yuk, Kusuma Wijaya. Dados.
Yo, yo. Semoga Duk Linda, Duk Dila, Mas Dut dipun pinakani wonten pamundutan menapa. Semoga derek. Gue mau sponsor Sponsornya makin mawon. Makin mawon. Semoga menapa? Wirak pupusing longso to kuwi. fokus dong. Ya wis pupusing longso sik ora apa-apa, engko karo ana pamundutan apa dicatet. Wis pindah malih dhumateng panjenengan sedaya agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan sampun rawuh, sampun mirsani Kuda Pranisa. Berkah barokah kagem panjenengan sedaya Kuda Pranisa, boten wonten menapa-menapa kemawon tanpa kehadiran panjenengan semua. Amin. Sehat-sehat sedayanipun. Semoga Mas Dut.
kuda Pranisa. Aryo. Neng sisih kidul tanah Jawa dumunung ana segara kang nyata gedhe ombake. Gulung gumulung ora kedhek saben wayah ra ono jalmu kang nyata wani sembrono Kreta kencana dadi titiyane pasuryan ilo rakono ati Katon sumut
Blitar, napa salah sawiji ini.
bersama